Ati butek, pikiran semprepet. Panglimbang 5 menit dina Setupon tanggal 7 Maret tahun 2026. Kapethik saka Injil Lukas bab 15 ayat 1 tekan ayat 3. Katerusake ayat 11 tekan ayat 32. Ora saben wong bungah rikala menangi wong liya antuk kabegjan utawa kanugrahan. Ana wong-wong kang gampang serik banjur ngundat-undat, ngundhamana kepara nganti mitenah liyan ambrih kejaba marem anggone ngesok rasa kuciwane uga supaya nek iso kabegjan mau kawurungake. Wong sing rembug, wong mau meri Ginio kabegjan mau ora tumiba marang dheweke. Kahanan kaya cecala kang dumadi ing diri pribadine anak mbarep ing pasemon waosan dina iki. Si mbarep semprepet pikire nalika krungu adine kang minggat sawetara wektu lawase lan tumindak mursal bali sarta kapahargya kanthi sumuwa dening bapakne. Sing kemliwer ing pikirane amung patrap-patrap duraka adine rikala ana ing paran kang banget njejengsi. Main, madat, madun, mendem lan sak piturute. Pakarti-pakarti kaya ngono mau kang diundat-undatake jroning kanepsone. Kamangka dheweke ora ngunangi dhewe apa kang sak temene dumadi ing paran. Kabeh mau amung antuk saka warta, kepara malah amung saka pratilan prasangka kang timbul saka rasa ora seneng. Ing perangan liya, si mbarep rumangsa adus kringete nyambut gawe ora diregani bapakne. Mula si mbarep banjur protes marang sikap bapakne kang isih duwe ati, gelem menehi pangapura, kepara malah nyubya-nyubya baline si ragil kanthi nganakake pesta. Si mbarep ngundat-undat bapakne kang kaanggep ora teges lan bancinde mban siladan. Pilih kasih. Manut panemune kudune si mursal katampik bali lan katundung minggat wong warisan bagiane wis diedul. Dheweke ora seneng menawa warisan bagiane mengkunjur kaparo kawenehake adine. Cekak awase rasa meri lan milik ngalahake welas asihe marang si ragil. Si mbarep ora sadar menawa saksuwene iki dheweke urip saka lumeberi katresnane bapakne. Para saklungane si ragil dheweke dadi siji-sijine panglintir warisan bapakne. Sadurunge ana layang kekancingan saka bapakne, mestine anggone nyambut gawe kapritung minangka bekti sawijining anak marang wong tuwa. Nanging marga butek ati kabeh kabecikane wong tuwa ora katon. Pangriya-riya sing bapak wicaksana marang si mbarep sajak ngilingake marang sih katresnane si bapak uga ora kagapi. Le, satemene awake dhewe kudu bungah awit adimu wis mati lan urip meneh. Dheweke wis ilang lan bisa katemokake maneh. Anak ragil wis bali nanging anak mbarep isih mutung ana njaban omah alias durung bali. Para tresna pelem kinasih, mbok menawa awake dhewe padha ngingu ati rasa kemeren kemilik kaya anak mbarep kang seneng biji wong liya ora pantes antuk kamurahan lan kanugrahan. Tanpa mawas diri sekeng winates lan bisa kanggonan luput, awake dhewe mbiji diri luwih tuhu, luwih becik lan luwih suci. Tundone rikala ana wong-wong kang kaanggep ora pantes nampa kanugrahan, padha nampa kanugrahan dadi serik lan kebrongot. Kaya dene bapa kang ngreh-reh si mbarep mlebu ngomah saperlu melu bungah-bungah. Gusti Allah uga ngarep-arep awake dhewe sadar marang sikap kang kleru, banjur melu bungah-bungah karo Gusti Allah. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Kados sing mlebuka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.